paling manis ya mung esemu kok, Dik. Ra ono liyane. Halah. Heeh. Lah yo boyo ya ono ku ya, Mbak. Ya. Yuk, yuk. Wong bagus. Loh. Yeah. Rasane Gusti. Solo, Galo, Jogja, Solo. Hae, iya, ja. Sing sayo, sing Samira ketemu seliramu gawe kangene hatiku tak suwun
Kacang gorengan ra diwolak-walik gosong. Iya, Mas. Ayo panas kan ngene. Ya. Bebangan ingeti wong bagus mugia kesan Gusti Bayu ya sudah. mong sakjroning Ha. impenku Ya. bisa nyanding sliramu satu. Matur suwun Mbak Sandrina lumantar lagon ingkang sampun keparang kinaturaken karana wis ndungkaping wanci ing mangke sekedhap malih kapiyarsaning tengara kumandhanging adan dhuwur sungkur hormat saha satawis saing para kadang-kadang badhe anindahaken pangibadah dhuwur kasigeg rumiyin sinigeg rumiyin atur panglipur wonten ing ngarsa panjenengan ing mangke sak paripurnanipun kumandhanging adan dhuwur saha sampun satawis anindahaken pangibadah dhuwur keparang sowan malih ngaturaken lipur malih wonten ing ngarsa panjenengan mugi andadosna kawuningan ing wasana wilujeng lenggahipun kanthi mardu-mardikane panggalih sakal rumiyin ingkang taksih kepareng ecos keco lenggah nuwun matur nuwun.